Kena Gudha. Panglimbang-limang menit dina Ngat Kliwon tanggal 9 Maret taun 2020 kapethik saka Injil Lukas bab 4 ayat 1 tekan ayat 13. Sangger lebar bayaran lek ngadiran mesti ora ning omah. Dheweke ngentekake dhuwit bayarane ana sawijining warung ing salah siji pantai kondang ing laladan Malang Selatan. Ing kono dheweke seneng-seneng gendaan, sinambi glogok minuman keras lan main ceki. Mesakake anak bojone sing mungkari antuk pangompyang lan pangamuke sing lanang. Coba menawa lek ngadiran ora kagodha laku madon, main lan dem-deman, mesti brayate luwih bungah temata, tentrem lan raharja. Salah siji kautaman mangsa Prapaskah yaiku ngelingake kita kabeh marang kasakengan diri ing perangan kene sarta ancamane godha piyala ing sisih kono. Menawa manungsa ora waspada lan siaga, Roh Allah bakal nggodha sak mangsa-mangsa luwih-luwih rikala manungsa lena. Santo Petrus ngandhakake kaya dene singa, setan glibet ngreng-ngreng golek mangsa lan nunggu lena. Maneka cara kapigunakake Roh Allah kanggo nggodha manungsa ambrih tiba jroning jirting dosa. Wiwit nerak paugeran kang cilik sepele nek ora konangan katingkatake tansaya luwih gedhe enggotan bisa sinangga wit saka gedhene. Setan uga ora waleh-waleh anggone bola-bali nggodha nganti manungsa kena blithuke. Setan kuwi banget ing julik, nganggo cara mengkene ora kodal, mesti bakal migunakake cara liyane kang luwih lembut ananging ya luwih ampuh. Ana uga cara setan kang nggodha migunakake kanikmatane donya kaya kang katindakake lek ngadiran ing cecala. Ing waosan dina iki, Gusti Yesus paring tulodo kepriye carane ngadepi panggodane setan. Amrih bisa ngadepi panggodane setan, para pendherek dalem Gusti kudu nindakake 3 perkara iki. Ngendelake Gusti sang sumber urip, manembah Gusti kang maha luhur sarta ngrasuk sifat andhap asor. Ngendelake Gusti sang sumber urip marga panjenengane kang paring rejeki lan tansah ngreksa urip manungsa. Sauger gelem obah mesti manungsa bakal mamah. Mengkono sawijining paribasan ngandhakake. Manembah Gusti maha luhur marga amung panjenengane wae kang bisa paring kaslametan langgeng. Ngrasuk sifat andhap asor tegese nrimo ing pandumening kang gawe urip, ora ngongso apa meneh ora murka. Wong sing piwulang amrih bisa ngadepi setan, para pendherek dalam Gusti kasuwun tansah ngendelake panjenengane, ngandelake iman kapitayan mring panjenengane sarta tandang gawi selaras karo kersane. Para tresna PLM kinasih sing siyaga lan waspada. Mangsa Prapaskah bisa lumaku kanthi muspra rikala kita gedhek antuk karo piyala, gedhek antuk karo godha. Ora ana guna nyenyirik poso lan gembar-gembur ndedonga rikala pikiran kita, tumindak kita, uga guneman kita gawe laraning pepadha. Mula kita uga tinimbalan kanggo ninggalake sifat, pamikiran lan tumindak kang ora laras karo kersa dalem Gusti, banjur ngrasuk urip anyar kang nekakake berkah kanggo pepadha sarta kanggo sagung kang tumitah. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Maluhur amung paduka pangandel lan piandel kawula. Mugi nurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados mlebu sakmenika sarta sak lami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.